Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun puasane Lur, tetap semangat. Pon enten ding gadah utang dereng, nek kula kok nggih sampun. Mboten napa-napa niku kudrate wong wedok ya Lur. Iki engko apik masak godhong pohong karo kacang tolo Lur. Masakku kok nek ora nek ijon-ijone ora wareg. Lah iki mau godhonge pohong wis tak godhog wis empuk. Lah iki banjur digodhog kacange tolo gen empuk. Lah digerusne bumbu tumbar bawang brambang karo miri ora tak kei lombok supaya nengko bocah arep duduhe Lur. Lah iku mau bumbune dicampurne sisan karo kacangnya dulu karo ngenteni umpuk. Lah iki godhonge pohong diiris-iris langsung mau dicampurne sisan kena aja merana ora nek bature. Lah nek wis empuk kacangnya dulu langsung digrujuki santen kental ditambahi aja lali garam penyedap rasa karo ain iku gula sekedhik. Lah aku masak iki nganggo pawon dadi grudak-gruduk endang mateng ya wis iki mateng Lur. Gare nunggu buka Lur, see you.